Oh. Gong. Ayo mulih le. Ya iki kandhane ya do mulih kok. Oh sik to. Ayo bali nang Karang Kadempel. Maksudnya aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter kadeten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa piye? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Tru. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk nggunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae digdaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maning ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to, yakin Tru, ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari.
Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplungke neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora. Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Dratasena, Drakarkasa, Drantarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe nembe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Ah mbok dewa medhon aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kuwi Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Takoni rasa kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku tamanana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Siwa Mandura ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gaweane Siwa Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjelut ngono. Waduh, sik Truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jam omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur waktune, Truk. Iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki, gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni, kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput, monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane. Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sawana pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka Jamus 5 sada,
arep nggo tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti Pustaka Jamus Lima Sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anu mani jajaran Sukertane bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werja. Ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nganake Petruk. Rada penak weten Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya. Dapur untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti yen napa-napa. Sik, Tru, tak nampani sepret. Ya. Bagong ki ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih, ngoten mawon. Wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Atos-atos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo-opo kok dijajal. Dijajal nek lobok barang. Lambene ra. Ayo Truk, semangat 45 Truk. Galuh kae gendekane. Iya.
kumlebet awe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu Tru diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe ya ngono ya Kak Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto maneher Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petro mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa pancen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya Petro oh nggih ning wonten sebabe rasaku kuwi gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petro aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja takon dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petro kok ora nganggo cakepan ta menengo wae ta mak teratap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki Den kula niku wong tuwa kula niku wis tuwa kok ora ditebaske kok tak pancal cangkemmu lho Gong iki arep sandiwara oh ya maaf sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petra niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula lajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa, ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha niku wong tuwa aja. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petra tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Atiku. Sampeyan cilik tak icek-icek. Sampeyan niku mbiyen jaman dijedi teng Kawacandra Dimuka. Sapa sing ngetutke kula? Ora ana sing wani kejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata saniki sampeyan mentala ngendika kaya ngoten. Godhen mang pateni. Mang botol sirah kula. Ndasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase truk ya. Kula niku lara ati tenan karo sampean. Lara ati kula. Ngomong pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wis cilik.
lahir batin kula mboten ajeng gesura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sokmane mbahmu Prabu Pandhu. Mesti Prabu Pandhu dangu kalih kula. Petra. Lho iki Petra wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek baterene. Iya. Sing mateni sapa Petra? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak pethoke, yakin ngoten niku kahanane. Sukses to. Edane parungake saka kono kaya ketoprak to. Ketoprak jenggulmu kowe ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandhu. Petra kok wis mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep gak sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yang musisi noman ngeterke seprek apa? Seprek jantem aja kari siji sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro wedan. Ndara Antarsena karo Ndara Gatotkaca. Ha iki didumdil iki maksudnya didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ra sah truk. Weh, nyambut sikinan gawe gawe kabeh. Apa to? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati lho kok. Terus. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Gatotkaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edian. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe rung merem ulane rung metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki terus. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antarsena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen winang bebarang. Karo teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada kelingan aku Tru kok nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya, hati-hati lho, Kang.
ngayuda wapak bawatnya bentar ira wang-wang Ndara Antarja iya iki Bagong nggih iya duh gugup aku wisan ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku nomor jumeneng napa ketemu kalih kilu aduh kula aku tak takon karo kowe mang takon ning ampun angel-angel nggih iya engko ndak bijine elek iya Petruk nendi non Petruk nendi oh sampean madosi Petruk to iya Truk goleki kowe kok ngene ya Le piye maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja nek Antarja goleki aku kowe muni ora ana ah kowe ana ki iya aku nang kene iki ndelik omongan nek ora ana engko aku ngapusi engko mati nesta lho Truk ini tak kepruk watu ndas musik kene ora ngono iki to omong nek ora ana oh iya ora ana nek ngapusi sing nanggung dosane aku oke Petro ora ana kowe mbudheke aku iya kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu Tra krungu krungu kae tetep muni ora ana aduh Tra kowe ngono aku kowe mangkel kok goblok banget kowe Petruk ora ana kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, ha nek cangkeme isih bengok-bengok yo tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak sontekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan sampe. Lurah Bagong sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten aja. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tawadani apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong.
bareng gedhe kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nak kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal legane. Wes. Wah, aku nak gelono. Bagi ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-anake. Ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor ki mblesek nang jero bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng, kesasar nang sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ha iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ayo ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Iya apa? Kancane meng kowe. Ha iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Ha sing ndi to kae lho. Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Pragoto. Tekan kene aja dikasih hati, Tru. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya.
Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei! Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napun tekan mriki sampeyan ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Tro kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki merkane pancen. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Petruk mbok sepelekke.
mboten iso. Buri Mas. Sri Polo Diwanarpati Dwinares Wana Kresna kalangkung tresnanira tresnanira marang Diabanon Jinawi. Wah, panes maning jajalan Sukertani Bauna iblis anak. Anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgata mundur mrangkang nggih. Petra Kantong Bolong. Kowe saya ngiyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra ora minggat Greten Negara dadi apa ate. Wes ora mlayu, modar tenan. Sinun Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat sukarepe Nata Mandura Prabu Baladewa Gretel Nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mau nek muni nesu muni ngasta Nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Lah arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena Nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panos maning jajanan Sukertani Bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jluk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku mencer ning Yamaha 75. Wow. Suarane bantre ra jamak-jamak mlakune ping 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan kuwi pede. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung slamet. Mulih yo, Le. Hah? Mulih. Mulih piye? Ndara Baladewa nggawa Nenggala iki nek diramulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa.
Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Ah, rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbak Yu. Oh iya. Melingkir bojoku ya Gong. Heeh, nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa-apa sak karepmu. Bendho wae ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena ora ora piye. Ya. Nah, wis. Kowe mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo! Amok Suramarta Jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-susungaran ayo. Iki Petruk Kantong Bolong, iki bendhaku leganing atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tanran iki. Wah, Petruk wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala. Wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Ngene jalan. Wah, ora minggat gredel Nenggala. Mantap mati dening aku. Ayo, kamu.
Sandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung manggung siring sata Kurawa Kambah ungke sura katite merut layut sagung praratu Yayaji sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura Bekasan Petruk kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajakipun Petruk pancen niat tetangi dhateng kamur kaminipun ing Raka Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petruk Taman Nenggala kendang kapracondang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing Raka kula nyuwun Tadah Wadana, Yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sakmangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menawi ngantos Kyai Semar boten narimakaken Petruk sakmenika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yayi samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken kaliyan Petruk kantong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yai Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kanalindranipun ingkang ngrayi ing Raka Ndarawati menawi tela mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Ngamarta ki piye? Koko Prabu ngendhangaken Petruk, mongko Petruk sakmangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petenging Negaring Ndarawati sepados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang Negaring Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng Negaring Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mengkari manut. Yai tumuli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Koko Prabu Ndarawati.
Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan iki kok ora kaya adat sabene bab ingkang pundi Koko Prabu pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali wong tuwa nanging langgeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang iki aneng apa yayaji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa Maragagi matura Koko Prabu Mandura wonten menapa? Oh sik to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta. Malah siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama. Bakal atur ing siadi kene kunjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pekebuluk. Bisane waluyane Remana Temajati Jati Kemahmulya yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Klimasada. Nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang endangake Petruk terus siadi mboyong pustaka Jamus Klimasada diboyong nang negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang siadi bakal goleki Petruk gareng karo pun Kakang lah kok malah iki tekone nang negara Ndarawati Ngamarta iki piye Setyaki wonten dawuh wis kecandak lelakone nggih perkawis menapa iki eneng Surya kembar tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pangendikanipun Kakang. Lho iki ngestakaken dawuh. Nuwun sewu Yayaji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Njodipati. Ning sing tak dawuhi adikku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan nanging aja nggunakake netra lair, gunakno permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilanipun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-lorone ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Klimasada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Klimasada ingkang madha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho gosek iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho, udu iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes kok Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Klimasada diparingke dening wujuding Nata Ndarawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya.
Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakokean gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Klimasada, kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Klimasada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna, wonten maring adhawuh. Nadan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndrawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawemu mbok piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbah. Aku ora weruh kanan iki. Wis. Nek wis ngene iki wis arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kanan kentrang kimpuling lakon lah kok dadi kena awu anget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggap ing sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo ndak kanthi nyang Karang Kadempel para Paduka nyuwun pituduh kelawan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendang Kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawet didukani. Ayo yen perlu kowe karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh kowe ora usah melu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antos kula mboten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Ngamarta. Oh iya ngestakaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta Setyaki. Nggih ngestakaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budal ning Karang Kadempel. Suwawi Koko Prabu kula dherekaken.